Lajeng dalu selamat malam Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Nggih leres niku. Iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Blitar. Nggih. Dilanggamne dhisik mengko lagi irama seger dangdut. Mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawejeke Nusantara lan gabung Karna kang kondang kalapa. Ana Blitar lahir mimit cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh kang padha nyatake. Yen kene murupake semangate. Yen ta banyu kakulake patriote. Asik asik. Astabrata Blitar kutha cilik kang kawentar. Etipeni Gunung Kelut kang ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyati. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada bisa nyawejeke Nusantara lan gabung Karna kang kondang kalapa. Ana Blitar lahir mimit cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh kang padha nyatake. Yen kene murupake
kasih Dik Sinta. Mau sore wis diadani ya kuwi sosialisasi narkoba, anti narkoba. Terus wingi ya ana sosialisasi. Sosialisasi UMKM saka ngendi? Saka Dinas Perdagangan. Oh ngono. Jadi sosialisasi kuwi penting kanggo mengedukasi masyarakat, khususnya masyarakat kang mapan ana ing desa Ngadipura. Oh iya. Ya, lanjut ya. Mbak Enggar tak aturi jumeneng. Geti spot sing pelok, pelok. Ya, maka Mbak Enggar jumeneng, yuk. Selamat malam wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Mbak Enggar, jare aku krungu-krungu lho, Mbak. Napa? Jare arep rabi taun iki. Insyaallah. Amin. Jan aku ngenteni wis suwi lho ngean. Sing ngegongke sing kulino ditutne ayang bebek ya arep rabi pisan. Nggih, kadose. Unda-undi. Aja rabi sik, Pan. Royal ae. Rasane padha iki. Yo penak nek sah no. Ya. Ayo, iki ana permintaan. Apa, Mas? Gede seragenan. Nggih, napa? Ana lewung karo loro ati dua, monggo dipilih. Oh, nggih, lewung mawon. Lewung, oke, digedroke. Ya. Oke. Kendangan sing semangat Mas Arya. Ya. Ya, dadekke. Iya.
nggih. Mengko perkara lagu warga guyonan disambung ning 42 season 9 goro-goro. Oh iya, nutukne lakon keprukan delok ya nok. Ya, nutuke lakon ki permintaan saka Bapak Lurah ya kuwi Sekar Pudak Tunjung Biru lakone. Sekar Pudak Tunjung Biru atau Semar Boyong. Wah iya. Dadi sisan gawe iki mergo launching Pantai Pudak ana ing taun 2024. Ah iya. Muga-muga pinaringan sukses. Yuk nutuke lakon cawis sesaji Kang Sinuwun yuk. Yuk. desa wis katur Mas. Ya ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris, ayo. Ya.
ben ratri. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirto, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Hei! Wah, iso jelundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mega-megi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya Dompetnya. apa? Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Muah. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki piye? Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang deloken tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik. Sithik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki Pak Dalang Rebu Sinden kok iki. Kok duduke berarti duwe neh. Dalang kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho, Mas. Lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus iki hilse ngene iki arep gawe jenjit ngarep jan iki.
Piye to? Ora ya. Bisa cincin ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitan kuwe ngawur ae. Ya wis cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, Besok besok siang apa alhamdulillah malam? enggak ada. Oh, nggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Asta Brata ke pantai besok. Besok Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. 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 Jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono apa gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. Ya wes dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang ya kecil to, bar akbar ki kok. Akbar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukono sik, sing ke lho. Sing ngendi? Songo sing isine Kang. Lho. Hah? Sulukono ku lho slendro, Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini loh, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya loh. Nah, situ madep sana no, Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madep sana. Oh, siden tak. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu ping 7 sehari umap kang jalani di pati hambantusi sirna larut terus pene Mas Na. Apik nana-nanamu. nano Ya Jal ya, ki engko sampean dan nyapa tidak jedit-jedit barangnya. lah ini lho ben Oh, iya. jejeg Aku tak ngendang, heeh ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni, Hah? nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. oh ngono Ya. terus aku sing tak tokne apa Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne nek iringane mandek sampean omong-omongan. oh iya Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. iya Heeh. Kok iku oh iya. anu iki ndek enek anu to Yo tak pasang nih. ayo sik tak noto Iya. ora sujar Daduk. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. ada lampu yang jadi saksi ya Iya. iki nglungguhi bantal ki ra apa-apa to Ora Mas apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh ya jalan Heeh.
Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Rusak. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno. Terokno aku. Lah ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar gedang lho. Sik, jajal dodok engko nek iringane wis metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan sembarang wis bahas apa. Ya.